lajeng tenggene keluargane Kanjeng Nabi. Sholawatipun Simbah Ahmad Abdul Haq ingkang perlu dipun garis bawahi. Simbah Ahmad Abdul Haq menika estu kula panjenengan sami diken pados ngilmu. Kanthi ngilmu kula panjenengan saged ngerti nderek dawuhe ingkang maha suci. Ngendikane Kanjeng Nabi, innal ilma muqaddamu alal a'mal. Sak temene ngilmu niku disiki tenggene amal. Amal menika saged arupi penggawean, saged arupi ngibadah. Ngilmune riyin